Dino Minggu iki mau aku ket isuk berkebun. Kayak iki wis rada awan nih, weteng wis krasa luwe. Akhirnya aku pengen mangan sing seger-seger ngono lho. Iki mau aku yo ngepeki kenikir, sembukan, kemangi. Aku kan yo nandur ndek ngarep omah kuwi. Wis iki aku arepe ge terancam. Lah iki kan enek tempe. Tempene tak bakar, kambek timun iki wis tak resiki, tak onceki iki, tak cacah kambek kacang iki. Wis kabeh tak irisi lembut ngene iki, tak irisi cilik-cilik ngene iki. Lah nggih terancam iki godhong-godhongane dirisi cilik-cilik ae. Dadi engko enggak enggak pahit ngono lho, enak engko. Lanjut tempene iki wis mateng sing tak bakar mau. Iki ya dirisi kotak cilik-cilik ae. Iki bumbune lombok, bawang, kencur. Iki bumbune diulek lembut, tambahi uyah, micin ngambek gula abang. Bumbune lak wis diulek lembut, terus kambile dilebokne. Iki mau kambile aku tuku parutan. Aku iki masak ora tau sing angel-angel. Soale opo wis masak terancam ngene iki lho wis enak. Iki lak Blitar masakan ini jenenge terancam. Lak gene daerah sampean opo jenenge? Aku lak ge terancam, bumbune kambil ngene iki wis enggak perlu tak gongso apa tak dang neh. Aku seneng sing mentah ini. Dadine rasane sik seger kabeh lho. Lah iki wis gerek nyampur ngene iki wis dadi iki terancame. Wis gerek sarapan. Ayo sarapan merapat kene. Wis mantap iki lawe kerupuk ae.